tim kilo belandong belandong tenanan oke okay. Bose jelas belandong tukang angkat heh iyo iki lho kan Jo. Wis lurus-lurus gawe cagak. Nggih. Sakmene iki cagak, Pak. Heh, gak. Gak ya. Sakmono, mosok sakmono cagak iki. Awas lole. Tegere piro lah, Pak? Lah meneh iki lho. Yo. 3 meter cagak. Heh? Wis kawan meter. Yo, iki lho, iki lho. Lha wong iki strae apa jenenge ndek ngarani tukang gulo iki. Tukang gulo segala macem iki. Lha ku wong loro kuwi ndas jek petetongan cah. Paneh wong siji ngono. Walah. Sejempor to. Ngatasi bos, ngatasi. Ngatasi pem. Ngatasi to pemborong. Hmm? Ya jelas no YouTube enak to besok. Deloken no YouTube besok ya. Aku youtuber, Pak. Pak YouTube lak mencungul sampean gambar.